Kangen ku tanpau pomo mong sliramu kang dadi telenge apa-apa kan naik gentenan mesti penak no. Tenan bi. Iya tekan di mau. No no no. Muslawas. Muslawas. Anggunku nunggu. Ya. Terus? Wong ayu. Terus ngeling ngono. Aku tansah eling. Rikala dina kepungkur. Aku jantenan wong wedok iki nek patut ya kaya sliramu iki lho. Keku dondong we nganti kamera bisa diper. Mulai konting selawir. Aku janjane lah iki alah kesuwen ngono lah ya ana kok iso. Terus sliramu nate ngendika? Aku ngomong apa? Tresno lahir truse. Tresno lahir truse? Sesarengan Cipta Utama langkamipun kangen. Thank you.
matur nuwun nok Cahyu, bisa kembali ke tempat semula, kangen.